urip ning gunung rekasane pol. Sandu motor. Sekolah pelaku. Kapan duwe motor kaya ngono? Jak, tangi le, wis awan di sekolah. Gah, Pak. Meng, Lah ngopo? sel. Sekolah ger mlaku wae. Kono montor ta ngelakno iki? Motor apa? Ninja lho sing suarane bor-bor-bor ngono ka lho. Iya, Ayo wis tak tukokke. Ke sekolah. Nang ngarepan montore. Weh, tenane, Pak. Tenan, penting ge ganti sik. Ya adus, ge mangkat. Oh ya, siap. Oke, Pak. Yo alah. Bapak piye njaluk ninja malah tukoke jengki. Mimpi adalah kunci untuk kita menaklukkan dunia. Berlarilah tanpa lelah sampai engkau meraihnya.